Wa amma ismu ta'ala anapun te asmane Allah ta'ala apa al mudhillu ya mudhillu ya mudhillu asmane Allah ta'ala al mudhil bahwa mongko utawi al mudhillu zat kang ngesorno ya mudhillu ya bahwa bimu'zilin anil mu'iz bimu'zilin anil mu'iz apa arti enake suwalike ya suwalike anil mu'iz sanga asma Allah mu'iz mu'iz Gusti Allah mu'iz kang ngegungaken mudhil Gusti Allah sing ngesoraken mudhil iku suwalike mu'iz Asmaul Husna tapi maknane terbalik mudhillun mu'izzun bainauma iku antarane mudhillan mu'iz khijan wa ta'ala ngale wae kono batase ja mudhil mu'iz hal awal ta kang kawitan iku yu'izzu paring kamulyan sapa Allah mu'izun mau bisa nih kang kedua mudhilun yudhilu paring kaasoran sapa Allah ya sing sitok Gusti Allah mulyakno Gusti Allah ngesorno mu'zil mu'iz wa fihi lan iku ing dalem mudhilun asmane Allah mudhilun farhun azimun utai bunga kang agung lil maksurin wal maghlubin alane wong kang den tahan kabeh maksur wong sing ditahan wal maghlubin wong kang den kalano kabeh mudhillun iso ngalano wadu afalan wong apes-apes kabeh faman utahe sapane wong wadhopa iku netepi man alaye ngatasi mudhillun wong sing gak leren-leren wiritan ya mudhillu ya mudhillu ya mudhil wa qala lan ngucap sapa man ala roksi kulimate ngatasi kawitane saben-saben ping 100 ya mudhillu saben-saben ping 100 ndonga ngene ya mudhillu Gusti Allah kang ngesoraken azil mugi ngesoraken jenengan man ing wong zalama kang ngani ngoya man ing ingsun Gusti wong sing ngani ngoya dateng kula sampeyan soraken Gusti azza wis titik azalamuko ngesoraken hu ing man sapa Allah lho wis kareng ana ben ping 100 ndonga ya mudhil azil laman dolamani ndung elek ya kita ini sing apik aja sampeyan ya sepuro bae ta jane dikani ngoyo colong gedang ya disantet ono bae ilang ya wis ndi teruse adzallahullah ta'ala biqadri biqadri ijtihadi kalian kira-kira oleh nemen-nemen iman nemen dongane tambah nemen mungso ndelo sore wal malakutai malaikat al makhluk kang den dadekno malaikat sing didadekno min adati songo hitungane mudhilun angkane jumlahe mudhilun di total ditambahi il jenenge malaikat akhjafil wa akhjafil iku malakun azim malaikat kang agung azimul qadir agung derajate wal jahamah lan berangasane cara Jawa berangasan wae kereng gitu. Mulai kate berangasan kudu ngemplok ae ndi ucap ilang
Wa utawi Akhjafil Ro'isun mimpin ala arba'i kuatin ing ate patang golongan tahtaya dikule qaidin iku ana 770 sofan barisan. Kulo sofin ta saben barisan siji ana 770 alfi malaken malaikat. Minal malaikatil idzam sang malaikat kang agung. Asyidat kang kuat ya rosa kuat. Wa te malaikat iku min awalimi Israfil tansah gelombangnya malaikat Israfil alaihi salam. Wa utai malaikat iku muwakkaluna den pasrahi kabeh bidzul jabbarin kelawan ngesorno wong sing untang-untang. Wong sing untang-untang jendelosor. Wal paroinah cara Mesir ya pira-pira Fir'aun raja sing angkara murka jenenge Fir'aun. Nang Mesir kono rajane Fir'aun kaya-kaya Brawijaya kono Fir'aun. Paroinah wa bimalan kan barang ya kuno kang ana apa ma iku tasliton alaihim. Iku nguasakno alai mengatai jabbarin wa dzakiru ta wong kang zikir gak leren-leren zikir asmane Gusti Allah iki al mudhillu ya mudhillu yanzil bakal temurun alih ing atase zakir sapa al malaku malaikate medun wayak dilan nekani sapa malaikat hajat yang kebutuhane zakir kebutuhan apa saman bakal dicukupi wayasiru lan dadi zakir honian iku sugih min ghairi asyirah iki sing bener kok sin cilik kan gak sin gede ngono. Nek gak ana titik min wa asyirah tanpa kangelan. Nah asyirah maknane kuncara gak mungkin aja sing bener ya sing gak ana titike kangelan. Nek asyirah terkenal ono bae. Wis sak karepe aja. Wa mumbasiton lan kabeber. Ilmune lho min ghairi ashabin tanpa kanca-kanca. Subhana wa suci. Al malaku sapa malaikat al wahhab. Subhanal maliku ta malaku ngene ya enake. Oh al maliku ya. Gusti Allah kang dadi raja, Gusti Allah dadi raja. Al maliku ai Gusti Allah al wahhab ka akeh peparinge. Al maliku Gusti Allah lho, al wahhab akeh paparinge. Subhanal malikul wahhab. Aja malaikat ya. Wa amma doa napa ten donga bihadzal ismi kan iki asmane Allah ya muzillu ya muzil. Wa amma doa bihadzal ismi asyarif kang mulya. Kok hilang gak katok. Hilang ya, dihitung ngisor ya 13. Wa ammad du'a bihadzal ismi asyarif kang mulya. Fataku mengko ngucap sapa sira ngucap ngene Allahumma wa Allah anta utenjane al mudhillu dat kang ngesoraken
jenengan sing ngesoraken lil jabbari marang kang untang-untang asyadidul bat kang banget nyiksane bat sawane nabok patosan nyodok kok nyodok ya nyiksane jenengan banget nyiksane asyadidul basi al alim al akhli al alimul al azimul qari iku ne maknane bulet kabeh jangan ngono piye maknane bisa ning ngono iku kancane padha bae lho ya alam nglarakno ahli siksane padha maknane mbek sajo basi kang ngelarakaken siksane al azim kang agung al qari kang meksa al mutaal kang mahaluhur ala jami'il audat yang ada sekabeh pira-pira lawan-lawan atau mungsuh-mungsuh al abdat al amdal kang paring pitulung al munazzah maha suci Gusti Allah li kabeh sifate ani sahabati wal aulad sangga pira-pira anis sahabah wal aulad sahabah makna bojo sahabaan bojo garwa wal aulad lan anak sahabat ana makna bojo ya iki dateng bojo-bojone lan anak-anake nas al nyuwun kula kae jenengan Gusti qahrol adae meksa marang mungsuh-mungsuh kula wakom aljabarian padha wae maknane maksa wong kang untang-untang apa ta donga kok abote ini wakom ul jabarin gak kena diwaca piye kita tak mim ayo apa tukabir iya ono Pak ya ayo sing ngarepi kaya apa gak kata aku tulisane jabarin tumakirun aman pakom ijabar tumakir kang ono anu kene iki nujuaken jenengan ngono Pak ya biman lawan wong mau miman apa biman tasak kang kersa jenengan miman biman sak karepe wa antau tajane khairul makirin sak bagus wae zat kang ngereka daya tumakir ngereka daya nyasaraken makaro asali nyuwun kula kae jenengan bismika lantaran asma jenengan alladzi khodokta kang ngesoraken jenengan lahu maring ismi ka annawasi pira-pira asal nama saya membun-bunan ya sing dikenal pira-pira akal nawasi pira-pira bun-bunan kabeh husuk maksudnya akal kabeh husuk manut wa anzal tanurunaken jenengan bi lantaran ismika minasyasi minasyasi wah apa jane kene padha mendur mah keluhuran padha iso bun-bunan keluhuran wakodafta lan nyeleh jenengan bihi lanta bihi marang azakir ya zakir bae kane marang wong kena arupa ing rasa wedi gak enak ya makanya lah yang bihi lantaran ismi kabe jika ada nduri arupa ing rasa wedi fi qulubil a'da ing dalam pira atine mungsuh kula
wa asfaqta lan paring kawelasan jenengan, paring kawelasan jenengan ahla syifa ahla syifa fi ahla syifa ahla syiko kok tafa ahla syiko wong sing ahli ciloko malah welas ring sampean maring sampean ahli syiko wong ciloko as'alu nyuwun kula kae jenengan, kula nyuwun dhateng jenengan Gusti, antumida mugi paring jani ing kula san paringi biroki kotiman lawan kawelasane wiroke kawelasan lan kawelasan min roko iki atane sanga kawelasane iki la asmane Allah. Tasri fi a'doi supaya apa bahasa Jawa bahasa angel ya, bahasa Indonesia ya apa tasri kang nanti bahasanya apa cara jenenge merasuk itu mlebu gak enak wis makna apa teko saro kang lumaku ya kena ya apa ya merasuk lumaku apa rokok ikma fi a'doi dalam ponco indra kula anggotane awake jenenge a'doi al kuliah sekabehane wal juzya kang den bagi-bagi hatta atamakan sehingga mampu kula min fi lima sanga nglakoni barang uridu kang ngarepno kula biman marang wong uridu kang ngarepno sapa ingsun falayasilu ora tumeka ilaya marang ingsun sapa dzalimun wong kang nganiaya bisuin kelawan kaelekan bisuin kelawan kaelekan wala alaya baso wala bisatwin padha maknane siksaan toreko kena alaya datang kula mutakabir ang sombong wala bisatwin walayastu alaya lho ngono ta sapa mutakabir wong kang sombong walayastu alaya mutakabirun bijuren kelawan jur kan momone gampangane juren itu siksaan ya kena juren penyelewengan siksaan wajah al mungkin dadosaken jenengan godopi ing muring kula waja'al godopi lakai krono panjenengan muring krono Allah wa fika lan tu krono panjenengan fika krono Allah makrunan haleten barengi bifadlika lantaran peparing jenengan linafsika kedue zat jenengan watmis mugi busek jenengan mugi buseknya alaya datang kula wujuha a'dai pirpa wajahe mungsuh kula gak ana titike aja wasdud lan kudratahu wadu ala kudratihim wasdud ala kudratihim kacane watmis wasdud ala kudratihim mugi apa sing penake wasdud sadda wis mutus jenengan wae ya mutus ing atase kekuatane a'dai kalakone kekuatane a'dai wadrib baini ya baina wadrib tepak lan mugi jorbian masang baini ya baina bisuren mugi
wis nganut kene ana tulisane masang jenengan. Wadrib makna macem-macem, baine antarane kula, baine antarane adai. Bisurin lahu babun. Kelawan apa wis makna tembok ya, lahu kedue sur babun utahe lawang. Saman ali-ali antara karo kalih mungsuh kula ana tembok sing ana lawange. Batinah kang batin itu samar. Babun batinatun fi ku dalam babun ar-rahmah kasih sayang jenengan. Wa dhairu tan jabane babun jabane lawang. Batinatun fi rahmah wa dhahiruhu limang al adab innaka kapenaka petaca babun batinatun fi rahmah wa dhahiruhu lu kapenaka utai dhahire mbi maneh gak ono maneh rujuke ngono. Gak kena diwarteni. Wadairu gak kena diwaca. Faman qabilau gak kena a'dai wasjud ala qulubihim wadrib ila. Lah kok ono sing gak kena diwaca tapi ngene iki cah. Babun batinatun fi rahmatu wa dhahiruhu liman tafamannya li tafa fatali banget fa ya agak diwaca faman a'dai gak kena diwaca ca faman qabla faman gak iso diwaca qabla al adab innaka syadidul basi. Lampian gak kena diwaca. Mudhe sing tepak iku liman gak kena nek faman gak iso diwaca gak kena. Limang qabla sadurunge gak iso wis dirubah. Lah gak iso nek gak dirubah. Lima qabla ka qablal bab mah al adzab uta siksa lho kang nek innaka saestune jenengan syadidul batsi zat kang banget oleh nyiksa alimul adzab kang nglarakaken siksa-siksane tapi ku mau gaduk sedok goyang mbuh sakarepe wis entek waktune wa amma ismu as-sami wabillahi taufiq wal hidayah waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.